Hai, lek-lekku kabeh. Aku bali. Podo semangat. Wong golek dhuwit. Kayak enek sing ngayoh. Kabeh yo rekoso. Jadi ben amot akeh. Esok budal golek katel. Iki wis diadahno karek OTW mulih. Ngene iki gawanane Mbak Asih. Iki mang sak kintal 22 kilo wis dijojoi kaya apa wis mampune sakmene alon-alon selamat tekan omah rene alangan apa-apa. Beleran ijo ning arep kamar. Engko sing arep nek gak dibuka ning beleran gak iso dijunjung. Soale sing ning arep iku penuh. Sake gedhi. Idek-idek memang lek nek gak idek ya gak ngara iso mlebu. Motore cilik, nyekli, imut. Kanggo muatan koyo ngene, semoga yo kuat. Belar le, ngisar le. Kak. Belar. Mana baca kono le ada motor. Yo. Kita kurang. Kita kurang Mas. Kak, le mami ada. Kita kurang Mas iki, kono. Nah, mari iso Mas dicoplok rapi ae. Luar biasa.
jenjang mengisar kek. Lek, kel, di sana tantang kel. Lek, jenjang mengisar. Aduh, aja dia mau awak cahayu. Dibuka, apa aja jenis kono? Kenapa lo, dek? Jahit muka ya lah. Nak kak soalnya jenis kono, wedi brodol, wedi ambrol. Nak brodol, ambrol, ninggalan terus ini lebih sopo. Jadi pulung sopo. Ini pokoknya mbak aja nak pulung. Apa jadi? Waduh. Ambrol. Soalnya nak ninggalan pokoknya jalan alon. Pinggir, pasang ngebut-ngebut juga karo nyebut jenis lama, karena halangan popo juga ini yang ratan ini nak gak disuntek ini gak bisa dibatek ya soalnya kan buwek dijojok nak gak dijojok kok ya mbuh emang mergok ini kono adek iya mak, kok gak iya mak. Iya, lagi dia kena kono. Imamen, dia di embokku. Dungane muka-muka. Kalau di video, muka sehat, berwaras. Ini alangan popo. Wes, kini tak jotoh ambil TV lek rumah. Matur nuwun, sing wes nonton video ini Mbak Ase. Aja lali like, komen, share. And subscribe, ojo lali, nyalakan loncengnya biar mendapatkan notifikasi setiap Mbak Aseh upload video-video baru. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.